Salah paham kamesiasan. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Legi tanggal 20 Maret tahun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 7 ayat 1 tekan ayat 2, katerusake ayat 10, katerusake ayat 20 tekan ayat 30. Wong bisa padha gelut memungsuhan enggo paten-patenan merga salah paham. Gineo bisa salah paham marga wong antuk warta utawa panemu kang kurang sampurna kepara malah kleru. Panemu kang kleru mau ora didandani nanging terus diugemi dadi sawijining kapitayan utawa kepercayaan. Rikala ana paraga kang nyampurnakake panemu, wong ora trima malah kaanggep ngrusak kapitayan. Waosan dina iki medharake dumadine salah paham antara Gusti Yesus kalawan wong-wong Yahudi. Gusti Yesus beda panemu ngenani paraga Mesias utawa Sang Kristus. Wong-wong Yahudi ngugemi panemu menawa Mesias mono amung manungsa lumrah. Nadyan mengkono, dheweke ngutus salah kanggo mulihake kawijayane kratoning Daud nganti sawetara mangsa lawase. Monggo sami kapirsani kitab Daniel bab 9 ayat 20. Manut wecane Nabi Mika bab 3 ayat 1, Mesias iki teka menyang pedalaman suci ujug-ujug tanpa tandha, tanpa taliwara. Tembung ujug-ujug iki sing dening sawetara pakumpulan wong Yahudi kategesake minangka wong kang asal usule ora cetha. Ana uga kang darbe panemu menawa Mesias Yahudi cetha asale saka Bethlehem, nanging kanggo sawetara wektu dheweke kasingitake ing papan kang ora kamangerteni. Lagi ing titi mangsane teka, Mesias mau bakal ujug-ujug teka mulihake kawijayaning kratoning Daud. Dene Gusti Yesus ndandani panemu kang kleru ngenani Mesias mau. Panjenengane mbabar kekeran mawa nadyan sacara tata lair panjenengane asal usule cetha, yaiku saka brayate Yusuf saka Nazaret lan miyos ing Bethlehem, ananging sejatine panjenengane asale saka Allah. Gusti Yesus ngutus Allah Rama kanggo mulihake kawijayane Israel sacara rohani. Mula kang dadi kawigaten pakaryan dalem dudu kepriye anggone bakal nyusun kekuatan kanggo lumawan bangsa Romawi minangka penjajah. Ananging kepriye wong Israel kang adoh saka Allah marga dosa lan rak paugeran dalem bali marang pangrengkuh sih kawelasan dalem marga padha gelem martobat lan bali marang Allah. Kepara panjenengane medhar kekeran menawa Mesias mono saktemene Allah Putra kang manjalma dadi manungsa saperlu nyelametake manungsa kang padha tumuju pati langgeng amarga kagubel ing dosa. Karya kaslametan mau arupa sangsara sedo sarta wungu ing dina katelune. Nanging dasar wis mbalung sungsum anggone ndendeng panemu wong Yahudi ngenani paraga Mesias wis ora bisa didandani lan dikoreksi. Sapa sing ngoreksi ateges nerak angger, ateges nyamah Allah. Mula ya ora ana dalan liya kejaba kudu ditangkep njur diukum pati kari nunggu wektu wae. Para tresna pelem kinasih minangka pendherek dalem Gusti Yesus, panemu kita bab Mesias temtu ngetut piwulang dalem Sang Kristus. Ing kene Mesias pancen ginaris nandhang sangsara, sedo sarta ing dina katelu wungu kanggo nampa kamulyan langgeng. Saka kene prayoga awake dhewe ora gampang kena pengaruh menawa Gusti Yesus mono amung manungsa lumrah kang jirih getih. Banget ing sini-sini rikala Gusti Yesus kudu kaslametake liwat cendhela amrih luar saka bebaya Saradadu kang ngepung omahe ing malem pujana pungkasan. Suwawi sami mujuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus Sang Mesias
Mugi kateguhna kapitayan kawula ing satengahing angkatan ingkang boten pitados kepara kupiya damel kendhu kapitadosan kamesiasan dalem. Amin. Konjeng asma dalem Yang Rama, Sang Yang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.